Sing kripto sinten Masnya? Ki Agung Pengging. Mas Agung. Agung dhewe. Ada satu lagi reptakanku. Nah, yo Winong, tutuk, tutuk, tutuk. Halo Mbak Winong. Kowe bawa micil sing ngerpat nangis. Sebabnya Oh, tak kira nangis. Lah Kuwi ngrungokke tenanan kok nangis kowe. Ngono dasmu ngeliling anake lho. Yang mana anaknya? Ya kuwi mau. Bubuk toh. Tak kira kembar karo nggonamu ki mau. Bubuk kok dililing. Nah, bagus ora lah. Mereng dikawang peni ibarate ibaratnya godhong. Kowe ya wis duwe pacangan dijang ngono kowe. enggak. Ora di. Wis nek duwe bojo pilih dokter apa kira-kira ki. Wis tukang son malah kaliren lho. Nah iya. Tinggal lunga. Terus metegur mbok tas tes. Mbok untiri potensione mudar. Nek duwe bojo kowe golek apa nduk? Sik urung mut duwe bojo. Urung mut. Ya, paksa. enggak Urung mood. Arep anu. Sekolah sik. belum mut pokoknya. Iya, mau sekolah. Urung Sekolah dulu. belum Ya. mood pekoke lho. Iya, Belum tuh. mood pekoke. Pokoke kok pokoke. Oh, ya Wah, lah krunguku pekoke. Pengmu ginjel ngono. Burung mut. Aja mbok mut sih. Urung dimut. Pak iki tulung iki sing baris iki aja mbok pedhot ya. Iki angel. Ya ngopo? Angel sing hari iki lho. Yo. Pedhot malah kagol. Tak antemi lho, Pak. Ngono to. Antem ono. Ora aku iki ngomongane karo iki. Meneng sik agak serius kuwi. Enggak kagol jadi pedhot. Kok njaba ae. Nunggu ngono ki lho, makane meneng to, kleru to aku. Aku ki wis meneng ki. Modar kowe iki. Aku nganti madhep rene lho. Yo ae kok. Lha iki kleru kok jane lek wong bawa mbok meneng ae nyapa to? Lah ya aku ki meneng lho. Kaya aku ki Eh, menang. wong kowe anggere ganggu tak antil kowe. Pateno ae. Iki ya melu nesu lho. Ya ora? Lho, Dirungokne penak-penak. lho. Nunggu esuk. Moneng jiro. Nunggu esuk wayah buntu metes. Ibarate godhong. Wayah esuk nunggu buntu metes. Kuwi godhonge njaluk ditelesi. Nggih. Niku godhong nggih wayah esuk niku nunggu bun. Bun niku banyu sing saka alam dadi netes dhewe. Netes dhewe. Kowe ngerti bun? Bunda, ngerti? Wong kuwi karepe mateni kowe kok kowe iki. Apa kuwi omong apa nek baca Lah iki karepe iki mateni kowe wegaman karo kowe kok lek. Lah mok ganggu ae nang kok. ora gelem omongane kok bisu kok gelem ae. Wis ayo no, wis ayo. Nek dirampungke ae.
Aja Gak ngurusi mau wong tau. kuwi nang Hah? gejlek Gak mau dase. Ah. Gejlek dase enak. Gak mau tahu. Nah, syukur. Syukur. Syukur kowe. Mula kowe iki aja sok gawe mute wong. Dadi rambut, Ora, Gue namura dimut ya. Sese, yo, meneng sik, Doan. Yo. Ora sronto mbok ya enggal mriki nitih kuda brangti Numpak. Yo. Lulus tepuk tangan gue Winong. Hebat. Bat. Iki langgame judule Turangga Asmara. Turangga kuwi kaya wis tak kandhake mau kekuatan dan kesetiaan. Asmara ki cinta. Cinta. Nah, langgam iki mewakili, ya toh, mewakili perasaane cah wedok. Nah, cah wedok sing wis digondang-gandeng wong lanang, ning ora ndang dilamar-lamar. Ambar banget. Direkam lho. Dadi wong senenge ora kelakon mongko wis diewang-ewang nyati iki. Nah, gek ndang Malah geni saking. Mula Mbak Winong kowe ngati-ati ya. Napa? Golek wong ning yo ling genah no. Aku sik urungmu tok. Lah pokoke urumut ning urumut semlang nek dingeki lho ndakmu. Apa kok Aku urungmu tok nyapa to? Aja ati mut sik. khusus iki kek ana nggon sing ngombo. Oh, iya. Iki ku arep dadi. Radi. Monggo langgame Turangga Asmara ciptaan Ki Agung Pengging. Dekar sakolahe wong tenan dan tresna rasane kaya ngene. Bingung koyo nganti bingung aduh piyo nyuwun tulung tresnaku gede-gedene ora mung ati nyatane ngerti Putri sejati. lahir batin siwara kemurang apa janjiku prasetya Milik siapa? Ramani janji duwite rung ready. Up. Yuk. Atiku wis ora sronta nunggu saben dina nganti wis ganti warsa Mbok yo akhir dan rene yo Awas. Ayo, sana turun. Yo, yo. Turangga. Iya. Oh, oh, hey, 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 hey.
Tepuk tangan. Wah elok ra jamak. Kemringet, Dok. Nggih, dasar sing tulung aku nggih Mas. Nggih Ah. jaranan mula ya nak jaran eloke ra jamak. Heeh.